lagu berjuang. Berjuang Untuk berjuang sekuat tenaga. Utuh. Apa? Yo, ngerti lagu berjuang sing liyane lagane Oma Irama. Ya anane ya kuwe lah. Utuh. Apa? Zaman berjuang. Oh, kayak. Kelingan. Oh, kayak gue. Anak lanang. Yo Mas Sido. Dicelup. Hingklik kon ngene. Oh, dadi kuwi lagune berjuang. Oh, jadi ora Ngesuk anak mana sing njaluk apa? apa? Anak lanang. Anak lanang. Lah gue mikir sih kelingan anak lanang. Nggo judul. Ya iya. Hingklik. Anu nggak apa-apa nyanyi apa ora? Gawa. Loro. Penyanyinya loro. Ngene lah. Sing siji kaya Dream. Sing siji kaya Cangit. Oh, dadi gede karo cilik. Ora usah kaya gue. Jenengane wong duwe bojo mari wong wadon ora ngenyek kaya gue anak gede Dream, cilik Cangit. Anane ya. Ya panane dari lah. Oh, wong angger kaya setan ki kaya kiye. Tasim kan kaya setan. Iya. Ngarane nyong kayak setan tapi dia itu tidak sadar segalanya dibantu setan. Loh, Bisane. kok bisa dikatakan begitu? Tuku mobil karena apa? Nafsu. Nafsu ki hawane setan. Duwe anak karena apa? Nafsu ki hawane setan. Oh, berarti wong duwe anak kowe karena setan. Apa? Kowe turunan setan. Gitu. Anu rabe bocor. Senengane ko. Apa ngerti diklik? Ndi? Ayo diklik. Ndi ngene? Kon ngene kaya ngapa? Ngene klik kaji pentuk. Ngene lah. Semane ngemek-ngemek lho. Pentuk. Ketone korika karo nyong kaya seneng temen sih. Yo padu. Wah, badan meritikan kenapa wis? Wah, GR. Ya, lah nang apa sih? Ayo nge. GR. Nang apa sih? Darane nyong menyenengi. Menyenangi siapa? Menyenengi apa agar ngomong sing bener lah bene. Wah, seneng karo nyong apa? Lah kan nyong berarti menyenengi. Cinta. Menyenangi. Seneng. Seneng. Orang agama. Oh, Bahasa Nyenengi. Indonesia. yang pekerjaan kita dime. Hah? Anak awalan me. Karena Berarti? saya punya pekerjaan melampiaskan rasa hasrat hati menjadi menyenangi. Nah, Semua kata itu tidak boleh diawali dengan tapi kan enggak. Loh kok anggar senang tetap senang tidak Iya, menyenang. tapi enggak dia menyenangi aku menjelai. Ya orang menjelai. Kayak wis wis teka kayak wis dipentuk. Oh bisu. Hah? Bisu. Olah masuk bisu. Jare ayu. Ayu suaranya apa? Tapi kok bisu? Sing abang. Kalau sing abang lah ayu. Oh, jan main ya. Bocah mlaku ning ngegeng. Ora kaya kiki pancen anu kaya gue anu mlaku biyen dong bayu ora dibarut. Ora dibarut dadi mlakune kaya piye. Kenang apa kok mlakune ngegeng? Ayo, geng. Ayo mbak dalam mlaku. Kenang apa? Apa? Karena memakai pempes sing ana sayape. Oh, pempes itu yang ada sayapnya itu Nah. bagus. Itu merek. Oh. Merek ya. Ya berarti anu tukang iklan iki ya. Ora dongane lambene doyok disengke pepes sing ana sayape. Dadi dibeber-beber. Klik. Sing jenenge sapa? Oh, orang ayu ku nyeluk. Jaluk apa? Aja, dingklik aja karo doyok. Jaluk apa? Nah, gue nyauri gampang. Keprimen. Agar bang kaya li nyauri gampang. Keprimen. Udu. Kaya rika sengane. Udu kaya Kemana ngebuk? langsung
Ngono jare pinter. Ning pasar manuk tuku ali-ali. Oh, jajangger iki manuk. Ujar anu wong pasar manuk tuku putu. Nyong malah wis wani iki saurane. Yang ene kok golek putu. Iki omahi kaya pasar manuk tuku ali-ali. Oh, jajangger iki aja nih. Apa? Oh iya, Bang. Angger daya kok aja ngene. Apa? Lemes. Lah mulane angger mari doyok aja kaya piye, Dengklik? Lah piye? Apa ya buah? Suwe makane kok. Apa ya apa? Malah saya gila dewek. Wis, ki sing njaluk lagu wis ngenteni iki ya. Wis aja nganggo bahasa isyarat. Iya. Alhamdulillah diparingi 50.000. Alhamdulillah. Berjuang. Berjuang. Berjuang sing lagune sapa Roma iki, Mas? Utuh. Lah sapa? Dek zaman berjuang. Oh, anak lanang. Anak wadon. Namanya Citra. Oh. Kaila Sarah. Oke. Oke. Langsung aja. Yo. Ayo, Dek. Bareng. Makan aja. Oke, berarti dibagi pira we? Iki lagi DP-ne, engko ngerti wonge jiro lupat morak ditambahi 4 neh. Muga ngaten nuwun sewu kagem peyayi-peyayi mriki Karang Taruna menapa dene kejubut para sederek Bapak Ibu sedaya kemawon. Mbok bilih ngersakaken lagu monggo ngendika kemawon. Syukur alhamdulillah kersa duet sarengan kalian penyakit-penyakit apa? Penyanyi kok penyakit. Monggo sinten kemawon. Oh, kula aturi siap-siap. Ngaturake Terus kok kajeng badhe ngresakaken kula nggih monggo. apa kowe? Wong potongan kaya mbokne tuyul kok ditawak-tawakke. Baninga. Kumat. Monggo. Ayo, Dek.
pripun Mas Sido rasane sing dirasa Pak? Sehat. Kasih. Iya. Wis sing dirasa. Syukur bisa dia itu cinta karo seni ketoprak. Heeh. Semua seni dheweke dadi adu-adu mriki nggih Mas Sido. Nggih, alhamdulillah. Madhepe mriko Pak, ampun membokongi kamera. Madhepe mriko. Tanggane Pak Ngadi. Oh, tanggane anak buahe Pak Ngadi sampean. Kalebet ingon-ingone niki. Apa iki pesugiane? Iya. Sakar bisa.
Ki sing senat piyayi-piyayi sing ora tindak kene nang dalem ka tetep nonton. Streaming. Berarti di live streaming. Apa? Panggung Bayu Aji. Oh, ki panggung. Lah ki alhamdulillah ke YouTube dalang panggung. Oh, dadi ki sing apa? Mirsani. Iku dadi lewat ora kudu nang kene. Ora aku mudhar rampung ngene. Kedadine nganggo live ya. Live streaming. Langsung. Buka Live. channel Panggung Bayu Aji. Panggung Bayu Aji. Oh, kayak gue. Nongol nang kene. Iya. Kok pengen ngerti cibrak iku lho. Karo sing Inilah live. Live kok live. Streaming. Apa ya? Segera bisa. jogetane ki nyambung banget. Ya iya. Ae sing ngendang gawane ring jenengan gawane. Mas. Wes. Terima kasih Mas Sito peparingipun bunga surganya. Terima kasih. Terima kasih ya Kang. Siap. Rayo jeke kuwi kabeh ya. Nggih, matur nuwun. Jan tangane anus. Uli nyembah kaya karo Marik Ratu. Mas Sito ge wong peyayine sopane ora patuh. Lah kuwi lem mlaku munduk-munduk. Menungsa karo wedhus kaya iki. Lah yo kebangetan. Oh iya bener iki karo sing bijak iki. Ya Dus. Orangnya wedhus.